Bismillahirrahmanirrahim. Babul awamili utawi iki kubab mertelakan amil ad-dakhilati kang manjing alal mubtada'i ing atase mubtada wal khabari lan khabar. Hadal babu utawi iki bab iku munaqidun kang ngumpulaken kang kaya nali akan lil awamili kadue pira-pira amil ad-dakhilati kang manjing alal mubtada'i ing atase mubtada wal khabari lan khabar. Patughayyiruhuma mangka ngarobakeun ieu awamil ing karane mubtada lan khabar watang sakhulan nyalin ieu awamil hukmahuma ing hukum karane mubtada lan khabar as-sabiqa kang dingin walihada lan karana utawi iki tansah ikutu sama den aranan ieu awamil bin nawasikhi kalawan pira-pira amil nawasikh wa ya utawi ieu awamil iku kana lapat kana wa akhwatuha lan piro-piro ande-andene kana kang kaya piro-piro dulur. Nahu kana Zaidun qaiman yaiku umpamane lapat kana Zaidun qaiman kana ono sapa Zaidun ki Zaid iku qaiman kang ngadag. Wa inna lan lapat inna wa akhwatuha lan piro-piro ande-andene inna kang kaya piro-piro dulur. Nahu inna Zaidan qaimun yaiku umpama lapat inna Zaidan qaimun inna Zaidan satuhune ki Zaid iku qaimun kang ngadeg. Wa zonna lan lapat zonna wa akhwatuha lan ande-andene dona kang kaya piro-piro dulur. Nahu zonantu Zaidan qaiman yaiku umpamane lapat donantu Zaidan qaiman donantu wus nyangka ingsun Zaidan ingki Zaid qaiman ingkang ngadeg. Fama kana mangkana pun utawi lapat kana wa akhwatuha lan piro-piro ande-andene kana kang kaya piro-piro dulur iku faina mangka satune kana lan akhwat iku tarfa'u ngarafakan ia kanal akhwat al isma ing isime aladzi kana kang ono iladzi ku mubtadaan dadi mubtada wa yusama lan den aranan ia mubtada ba'da duhuliha ing dalam sause kapanjingan kanal akhwat ismaha ing isime kanalan akhwat watang sibulan ngana sabakan ia kanalan akhwat al khabara ing khabare wa huwa utawi ya khabar iku alladzi kana kang ono ieu ladzi iku khabaron dari khabar lil mubtada'i kadue mubtada wa yusama lan den aranan ya khabar ba'da dukhuliha ing dalam sause kapanjingan kanalan akhwat khabaroha ing khabar kanalan akhwat. Wahya utawiya kanalan akhwat ay kana tegas lapat kana wa akhwatu halan piro-piro ande-andene kana kang kaya piro-piro dulur iku kana lapat kana nahu wa kana Allahu ghafurur rahima yaiku umpamane lapat wa kana Allahu ghafurur rahima wa kana lan ono sapa Allahu Allah iku ghafuron kang akeh ngahampurane iku rahiman tur kang welas asih wa i'rabuhu utawi i'rabane wa kana Allahu ghafurur rahima iku kana utawi lapat kana iku filun madin nakisun fil madinakis yarpau ngarapaken ya kana al isma ing isme wayang sibulan ngana sabaken ya kana al khabaru ing khabare walabdul jalalati utai lapat Allah kang agung iku ismuha isime kana marpun kang den rapaken biha kalawan kana wa alamatu rabbih utawi tetenggerapane labdul jalalah iku ad-dhamatu zahiratu dhamah dhahir wa ghafurun utai lapat ghafurun iku khabaruha khabar kana mangsubun kang den nasabaken biha kalawan kana wa alamatu nasbihi utawi tetengger nasabe lapat ghafuron iku al-fathatu zahiratu fathah dhahir wa rahiman utawi lapat rahiman iku khabarun dari khabar
bada khabarin ing dalam sausene khobar nyatane khobar sani. Mangsubun iku kang den nasobakeun bil fathatil zahirati kalawan fathah zahir. Wasumiyat dan den aranan apa hadhil af'alu iki firo fi'il nakisatan ing fi'il nakis. Liana karena satune hadhil af'al iku la taktafi ora ngalap cukup ya hadhil af'al bil marfu'i kalawan kang den ropakeun nyatane isime. Bal yatim balik ora sampurna opo maknane hadhil af'al ila bil mangsubi angin kalawan kang den nasobakeun nyatane khabare. Wa amsalan lapad amsa nahu amsa zaidun gonian yaiku umpamane lapad amsa zaidun gonian. Amsa usdadi sore-sore sopo zaidun ki zaid iku gonian kang sugih. Wa irabuhu tawi irabane lapad amsa zaidun gonian iku amsa utai lapad amsa iku fi'lun madin nakisun fi'il madin nakis. Yarpa'u ngarapakan ia lapad amsa al isma ing isime. Wayang sibulan nganasobakan ia lapad amsa al khabaro ing khabare. Wa zaidun utawi lapad zaidun iku ismuha isime amsa marpuun kang den rapakan bi dhamati zahirati kalawan dhamma dhahir. Wa gonian utawi lapad gonian iku khabaruha khabar amsa mangsubun kang den nasobakan fathati zahirati kalawan fathah dhahir. Wa asbahalan lapad asbaha nahu asbaha al baradu syadidan yaiku umpamane lapad asbaha al baradu syadidan. Asbaha usdadi waktu subuh opo al baradu adam iku syadidan kang banget. Wa irabuhu tawi irabane lapad asbaha al baradu syadidan iku asbaha utai lapad asbaha iku fi'lun madin nakisun fi'il madin nakis. Yarpa'u ngarafakan ia lapad asbaha al isma ing isime. Wayang sibulan nganasobakan ia lapad asbaha al khabaro ing khabari. Al baradu tilapad al baradu iku ismuha isim asbaha marfuun kang den rafakan bi dhamati dhahirati kalawan dhamma dhahir. Wa syadidan utai lapad syadidan iku khabaruha khabare lapad asbaha mangsubun iku kang den nasobakeun bil fathati dhahirati kalawan fathah dhahir. Wa adha lan lapad adha nahu adha al faqihu wari'an yaiku umpame lapad adha al faqihu wari'an. Adha dari waktu duha sofal faqihu ahli fiqih iku wari'an kang afik. Wa irabuhu utawi irabane lapad adha al faqihu wari'an iku adha utai lapad adha iku fil madin nakisun fil madin nakis. Yarpa'u ngarapakan ia lapad adha al isma ing isime. Wayang sibulan nganasobakan ia lapad adha al khabar ing khabare. Al faqihu utai lapad al faqihu iku ismuha isime lapad adha marfuun iku kang den rapakan bi dhamati dhahirati kalawan dhamma dhahir. Wari'an utai lapad wari'an iku khabaruha khabar adha mangsubun iku kang den nasobakeun bil fathati dhahirati kalawan fathah dhahir. Wa dhalalan lapad dhala nahu dhalla zaidun shaiman yaiku umpamane lapad dhalla zaidun shaiman. Dhalla usdadi sapa zaidun ki zaid iku shaiman kang puasa. Wa irabuhu tawi irabane lapad dhalla zaidun shaiman iku dhalla utai lapad dhalla iku fi'lun madin nakisun fi'il madin nakis. Yarpa'u ngarafakan ila fadhala al isma isime. Wayang sibulan nganasabakan ila fadhala al khabar ing khabare. Wa zaidun tela fa zaidun iku ismu isime dhala marfuun iku kang dirapakan bi dhamati dhahirati kalawan dhamma dhahir. Wa saiman tela fa saiman iku khabaruha khabar dhala mangsubun kang dinasabakan bil fathati dhahirati kalawan fathah dhahir. Wa batalan lapad bata nahu bata zaidun sahiron yaiku umpamane lapad bata zaidun sahiron. Bataus ngindap sopo zaidun ki zaid iku sahiron kang melek.
Wa i'rabuhu utawi i'rabane lafad bata Zaidun sahiron iku bata utawi lafad bata iku fi'lun madin nakisun fi'il madin nakis yarfa'u ngarapakeun ieu lafad bata alisma ing isime wa yang sibulan nganasabakeun ieu lafad bata al khabara ing khabare wa Zaidun utawi lafad Zaidun iku ismuha isime bata marfu'un iku kang den rapakeun bil dhamma zahirati kalawan dhamma zahir wa sahiron utai lafad sahiron iku khabaruha khabar lafad bata mangsubun iku kang den nasabakeun bil fathati zahirati kalawan fathah zahir wa sara lan lafad sara nahu sara as-si'ru rakhisan yaiku umpamane lafad sara as-si'ru rakhisan sara usdadi apa as-si'ru rega iku rakhison kang murah wa i'rabuhu utawi i'rabane lafad sara asiru rakhisan iku sara utawi lafad sara iku fi'lun madin nakisun fi'il madin nakis yarfa'u ngarapakeun ieu sara al isma ing isime wa yang sibulan nganasabakeun ieu lafad sara al khabara ing khabare as-si'ru utawi lafad si'ru iku ismuha isime sara marfu'un iku kang den rapakeun bi dhammati zahirati kalawan dhammah zahir wa rakhisan utawi lafad rakhisan iku khabaruha khabare lafad sara mangsubun iku kang den nasabakeun bil fathati zahirati kalawan fathah zahir wa laysa lan lafad laysa nahu laysa Zaidun qa'iman yaiku umpamane lafad laysa Zaidun qa'iman laisa ora ana sapa Zaidun ki Zaid iku qaiman kang ngadeg wa i'rabuhu utawi i'rabane lafad laisa Zaidun qaiman iku laisa utawi lafad laisa iku fi'lun madin nakisun fi'il madin nakis yarfa'u ngarapakeun ieu lafad laisa al isma ing isime wa yang sibulan nganasabakeun ieu lafad laisa al khabara ing khabare wa Zaidun utawi lafad Zaidun iku ismuha isime lafad laisa marfu'un kang den rapakeun bi dhammati zahirati kalawan dhammah zahir wa qaiman utai lafad qaiman iku khabaruha khabare lafad laisa mangsubun kang den nasabakeun bil fathati zahirati kalawan fathah zahir wa ma zala lan lafad mazala nahu ma zala Zaidun aliman yaiku umpamane lafad mazala Zaidun aliman mazala ora gingsir sapa Zaidun ki Zaid iku aliman kang berilmu tawa iku aliman kang uninga wa i'rabuhu tawi i'rabane mazala Zaidun aliman iku ma utawi lafad ma iku nafiatun ma nafi mulghah wa zala utawi lafad zala iku fi'lun madin nakisun fi'il madin nakis yarfa'u ngarapakeun ieu lafad zala al isma ing isime wa yang sibulan nganasabakeun ieu mazala al khabara ing khabare wa Zaidun utai lafad Zaidun iku ismuha isime zala marfu'un kang den rapakeun bil dhammati zahirati kalawan dhammah zahir wa aliman utawi lafad aliman iku khabaruha khabare zala mangsubun kang den nasabakeun bil fathati zahirati kalawan fathah zahir wa ma anfaqa lan lafad ma anfaqa nahu ma anfaqa amrun jalisan yaiku umpame lafad ma anfaqa amrun jalisan ma anfaqa ora pegat-pegat sapa amrun ki Umar iku jalisan kang dodok wa ma fatiha lan lafad mati pati'a nahu ma fati'a Bakrun muhsinan yaiku umpame lafad ma fati'a Bakrun muhsinan ma fatiha ora pecah-pecah sapa Bakrun ki Bakar iku muhsinan gawe bagus wa ma bariha lan lafad ma bariha nahu ma bariha Muhammadun kariman yaiku umpame lafad ma bariha Muhammadun kariman ma bariha ora pegat-pegat sapa Muhammadun ki Muhammad aya sapalih guru ngalogatan Muhammad teh Kanjeng Nabi Muhammad sapa Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
iku kariman kang loman, atau kariman teh iku kariman kang mulia. Wa i'rabul jami'i utawi i'rabane sakabehe iku mislu i'rabi mazala zaidun aliman. Umpamane i'rabane lapad mazala zaidun aliman. Wa madama lan lapad madama nahu la ushibuka madama zaidun mutaraddidan ilaika, yaiku umpame lapad la ushibuka madama zaidun mutaraddidan ilaika. La ushibuka orang ngarewang ingsun ing sira madama ing dalam salagi mayang sapa zaidun ki zaid iku mutaraddidan kang bulak balik ilaika maring sira. Wa i'rabu madama utawi rabane lapan madama iku ma utai lapad ma iku masdariyatun ma masdariyah, iku ma masdariyatun dorfiyatun ma masdariyah dorfiyah. Wadama utai lapad dama iku fil madinakisun fil madinakis yarpa'u ngarapakan ieu dama al isma ing isime wayang sibulan nganasabakan ieu dama al khabaru ing khabare. Wa zaidun utawi lapad zaidun iku ismuha isime lapad dama. Marfu'un iku kang den rapakan bi dhammati dhahirati kalawan dhamma dhahir. Wa mutaraddidan utawi lapad mutaraddidan iku khabaruha khabare dama. Mangsubun iku kang den nasabaken bil fathati dhahirati kalawan fathah dhahir. Wa ilaika utawi lapad ilaika iku jarun wa majrurun jar majrur. Muta'alikun iku kang ta'aluk bi mutaraddidan kalawan lapad mutaraddidan. Wa sumiyat lan den aranan apa ma lapad ma hadhihi kang iki dorfiyatan ing ma dorfiyah liniyabatiha karena dadi gaganti nema anil dorfi saking dorob. Wa masdariyatan lan ma masdariyah liannaha karena saat lapad ma iku tasbiku nakwil iya lapad ma kang kaya ngecrik ma ing kalimah ba'daha kang tetap ing dalam sausene ma bimasdarin kalawan masdar iri takdiru karena utawi takdirane iku muddata dawami zaidin mutaraddidan ilaika. Lapad muddata dawami zaidin mutaraddidan ilaika. Muddata dawami zaidin ing dalam mangsa mayang eki zaid iku mutaraddidan hale midar ilaika maring sira. Wa malan kalimah tasarrafa kang narima katasrif ieu ma minha saking kana lan akhwat yakni najaki musanif annama ing satune kalimah tasarrafa kang narima katasrif ieu ma min hadhil af'ali saking iki firo fi'il iku ya'malu beramal ieu ma amala madiha ing kaya amal fi'il madine hadhil af'al min kaunihi nyatane saking onone ma iku yarfa'u ngarapakeun ieu ma al isma ing isime wayang sibulan nganasabakeun ieu ma al khabara ing khabare. Nahu kana yaikum pamelapad kana wa yakunu lapad yakunu wa kuna lapad kun. Fal awalu mangka utawi contoh kang awal iku madin fi'il madi. Wasani utai contoh kang kaping 2 iku mudhari'un fi'il mudhari'. Wasalisu utawi contoh kang kaping 3 iku amrun fi'il amar. Wa kulluha utawi sakabehe kabeh iku tarfa'u ngarapakeun ieu kulluha alisma ing isime watang sibulan nganasabakeun ieu kulluha al khabara ing khabare. Wasbaha lan lapad asbaha wa yusbihu lan lapad yusbihu wa asbih lan lapad asbih. Mislul awali yaiku umpamane contoh kang awal. Madin yaiku fil madi
wa mudhari'un lan fi'il mudhari wa amrun lan fi'il amar. Takulu ngucap sira fi amalil madi ing dalam amal fi'il madi. Kana Zaidun qaiman ing lapan kana Zaidun qaiman. Kana ono sapa Zaidun ki Zaid iku qaiman kang ngadeg. Wa taqaddama lanus dingin apa i'rabuhu i'rabane kana Zaidun qaiman. Wa taqulu lan ngucap sira fi amalil mudhari ing dalam amale fi'il mudhari. Yakunu Zaidun qaiman ing lapan yakunu ing lapan yakunu Zaidun qaiman. Yakunu ono sapa Zaidun ki Zaid iku qaiman kang ngadeg. Wa i'rabuhu tawi i'rabane yakunu Zaidun qaiman iku yakunu tawi lapan yakunu iku fi'lun mudhari'un naqisun fi'il mudhari' naqis min mutasarrifati kana naqisati saking pira-pira tasrifan kana naqis yarfa'u hale ngarafakeun ieu yakunu alismai sibe wayang sibulan nganasabakeun ieu lapan yakunu al khabara ing khabare. Wa Zaidun utawi lapan Zaidun iku ismuha isime lapan yakunu marfuun iku kang den ropaken bi dhammati dhahirati kalawan dhamma dhahir. Wa qaiman utawi lapan qaiman iku khabaruha khabare lapan yakunu mangsubun iku kang den nasabaken bil fathati dhahirati kalawan fathah dhahir. Wa taqulu lan ngucap sira fi amalil amri ing dalam amale fi'il amar. Kun qaiman ing lapan kun qaiman kun ono sira iku qaiman kang ngadeg. Wa i'rabuhu utawi i'rabane lapan kun qaiman iku kun utawi lapan kun iku fi'lu amrin naqisin fi'il ma amar naqis min mutasarrifati kana naqisati saking pira-pira tasrifan kana naqis yarfa'u hale ngarafakan ieu kun al isma ing isime. Wayang sibulan nganasabakeun ieu kun al khabara ing khabare wa ismuha utawi isime lapan kun iku dhamirun mustatirun dhamir kang den simpen wujuban hale wajib takdiruhu utawi takdirane dhamir mustatir iku anta lapan anta. Wa qaiman utawi lapan qaiman iku khabaruha khabare lapan kun mangsubun iku kang den nasabakeun bil fathati dhahirati kalawan fathah dhahir. Wa qis lan ngiasaken sira al baqi ing contoh sakakarine bima saking fi'il yatasarrafu kang katasrif ieu ma. Wa laisa amrun sakhisan lan lapan laisa amrun sakhisan laisa ora ana sapa amrun ki Umar iku sakhisan kang jungkereng atau sakhisan teh iku sakhisan kang hadir. Wa i'rabuhu tawi i'rabane laisa amrun sakhisan iku laisa utawi lapan laisa iku fi'lun madin fi'il madi naqis yarfa'u hale ngarapakeun ieu lapan laisa lisma ing isime. Wayang sibulan nganasabakeun ieu laisa al khabara ing khabare wa amrun tawi lapan amrun iku ismuha isime laisa marfuun iku kang den rafakan bil dhammati dhahirati kalawan dhamma dhahir. Wa sakhisan utawi lapan sakhisan iku khabaruha khabare laisa mangsubun iku kang den nasabakan bil fathati dhahirati kalawan fathah dhahir. Wa laisa utawi lapan laisa iku lan tusta'malu ora den amalaken ilapan laisa illa bisiqatil madi angin kalawan sigat fi'il madi. Laisa ora nono laha iku tetep kadue lapan laisa opo mudhari'un fi'il mudhari wala amrun lan ora fi'il amar wala masdarun lan ora masdar walihada lan karena utawi iki laisa latus ta'malu illa bisigatil madi laisa laha mudhari'un wala amrun wala masdarun iku dahaba ngahukuman kang kaya lumaku sapa ba'duhum sapalih ulama ila annaha angin satune lapan laisa iku harfu nafin huruf nafi
walaisat lan orano ilapad laisa iku fi'lan fi'il lakin madhabul jumhur tetapi ni utai madhab jumhur iku anaha satu lapad laisa iku filun madin fil madi liannaha karena satu ni lapad laisa iku takbalu narima ilapad laisa ta'at ta'nisis sakinati ing tak tanis sakinah nahu laisat hindun jalisatan yaiku umpamane lapan laisat hindun jalisatan laisat ora nono sopo hindun nyi hindun iku jalisatan kang dodok wa qauluhu utawi pangandika musannif iku amma asbah dzalika wa malan contoh asbah kang nyarupaan yauma dzalika ing mongkono kabeh yakni nejaki musannif annama ing satune contoh kana kang ono yauma iku musyabihan kang nyarupaan lihadhil amsilati kadue iki pira-pira contoh iku pahuwa mangka utawi yauma iku misluha upamane hadhil amsilah fil amali ing dalam amale wal i'rabi lan i'rabane Pakishu mangka ngiasakan siro ing makana alaihi ing atase hadhil amsilah wala hajatan lan oranono butuh iku maujud ilal italati maring ngadawa akan bikasratil amsilati kalawan akeh piro-piro contoh wa ma inna wa akhwatuha fa innaha tangsibul isma